napa? Wah. Nek di panggung kan milik umum ya Mas. Milik umum. Kula kangen swanten panjenengan Mbak Rika. Wah. Wah, Niko kan omah-omah piye ngono kae. Riyen niko kan kula jenengan gandrung Mas Akbar. Nggih, nggih. Sakniki genti kula ngoten pripun? Ayo, nak kono gandrung awake gandring-gandringan. Iya sliramu kok gandring-gandringan apa piye? digandring ki mangsane koyo kirik. Terus pundi Mbak Rika? Kula kangen swanten panjenengan. Kula tak nyambut peloke nemang. Wah, pelok-peloke Mas Adia, pelok jajah. Kowe iso pelok ora aja ngisinke kono. Iso aku. Iso ya. Memang to. Mas Mio tak cicipi sik ya. Iya kok kaya wedang. Suarane. Suarane. Mas Akbar, nang nyicipi ki nak panas diler dhisik. Nang ilan nom locok. Anu bar aja diler, aku tahu ngeler kecing kok. Nek ning panggung ngene iki aku ki milik umum. Milik umum. Yo jebule rasane umpama duwe pacar dalang ki kaya ngene iki. Rasane pripun Mbak Rika? Jan adem ayem tenang. Ora ngerti. Piye? Jenengan teng mriki pun kula betakne sindenipun khusus. Nah, khusus untuk Bapak Anang ya Mas Mio ya? Khusus kagem Pak Anang. Siapa? Bojomu, bojomu? Piyantunipun sae cantik. Bojomu toh, bojomu. Monggo Mbah Tumpuk. Oh niki. Ayo ngadeg, Mbok, Tumpuk. Ayo. Mbah Lah. Tumpuk piye maksudmu? Nggih lah niki nyuwun sewu. Nah menika nek Niki pesanan khusus warga masyarakat Dimong, Pak Dimong. Anang. Alhamdulillah. sama-sama perangkatipun. Nggih, Ono. agar desa Dimong terhindar dari mara bahaya dan bencana, Pak Lurah pesen digawakne sinden Rainogo gini iki. Kagem cok bakalipun nggih niki niku. Iki sinden pagebluk. Sinden pagebluk. Lah sarehne dalu niki saged terang Niku. Ya niki. Japane niku carane ubur ampene napa nika Mas Dalang uyah sak gegem. Uyah sak gegem Terus komplitipun karo tahu. nah Nggih niku. Iya. Tangane gawedhi kan loyo kowe beken niku ya. Ngene setol. mencep alah alah. Aja nesu to karo Pak Dewan aja nesu to. Alah Rayone. Den mudin. Lambemu lho. Lho lah niki tenah nek teng griya Mbah Mudin. Ora kok ngono. Kowe iki nek wayahe slametan sapa sing kuwasa? Sing ngujubne. Iya. Nggih Mbah Mudin. Nah, wayahe mboten wonten tiyang meninggal. Nggih Mbah Mudin. Apa kowe arep budal dhewe? Lho, lah iya piye? Wis omong Din. Aduh. Melu. Iki yo Melu. Lah. Nyuwun sewu lho, Bapak. Piye lah ku nyeluk iki? Anu to Pak Anang, jenengan salimi to Pak Anang? Jenengan salimi to. Rodok rono, Niki rodok rono. dikhususkan untuk panjenengan kok Pak Anang. Pangapunten ingkang kathah. Pun mboten napa-napa, padha lanange lho, Pak. Ya alah alah. Lah niku Lah kaya ngene lho. nggih. Aku ki secara arep ndagel ya gak patek wani. Mboten usah, nak jenengan dagel kula kalih niki mboten payu. Oh ngono. Nggih. Niki nek pas Lukar Busana ngagem busana kakung Ya. saestu mriyayeni. Piyantunipun alim. Gaene ngelekne kula Mas Anang. Iya. Lemeo kowe nek pipis aja madhep ngulon, menghadap ke kiblat ora apik. Lah nek Sakmono uga aja madhep ngetan, membelakangi kiblat. Lah arep budal kene, lah kok kono ning mburi panggung duwe kleke madhep ngulon. Tak cablek. Ora kok ngono. Deke gak eruh tempat kiblate. Mas. Lah niku kan tak cablek. Ayo Mbah Mudin no madhep ngulon. Ya ora apa-apa to le nggonku tak tekuk ngidul. Walah, nggone Mudin iki iso ditekuk to, Pak. Nggih, saged ditekuk kaya selang. Iya. Kados pundi, Pak? Nyuwun napa? Heeh. Panjenengan ora ki aku ki jane kok nyapa teko lingak-linguk nang Loh, kene. lah. mriko Pasaran mawon khusus sing Pak Dewan pasangan kok. sing pasangane dagelan nika. Oh jenengan. Lho. Iya. Iki yo dagelan. Ngoten. Dijak munggah ndagel wayah limbukan iku berarti kan nggih dagelan. Ngoten nggih. Heeh. Anu tutuk Sampeyan kok yo janene yo ganteng lho. Yo Siti yo sengkring lho iki. ora. Ngono kok yo macap edok iki lho. Lah wong casing ngene kok ganteng to Pak Dewan. Ngomongi ke padha lanange. Ya nek kok mau to kok. Lho, sarane asik. Iki jajal dites caping gunung engel lho nek buka kuwi suarane nggih, gedhi, nggih. diingkupne cilik. Anu Mas, Jajal lho. Pak Dewan, ngeten iki mboten saged gedhi Mas. Lah nyapa? Terus Ya cuwilik terus lho Mas suarane. Lah penyebabe?
anget nang kene. Wong edan. Wong edan. Nang kene kok iso sumuk to, Bro. Iya. Iki kaya setel aku ki gak gawa abang. Nggih. Niki mau pindah ping 5. Nggih. Panggunge 17-an loro, wong duwe gawe 3. Jamune napa ngoten niku kok iso kuat munggah ping 5 niku? Wae. Panggung munggah Tak panggung. apok niku. Wong karo Pak Dewan kok munggah. Jenengan mau ngendikan apa? Munggah ping Sampun 5. kaping gangsal. Munggah to nggih. Boten. Lah niku mau jenengan. Pun ping 5. Oh, aku krungu, aku mau munggah ping 5. Oh, iki yo tell me iki. Engke gak muni munggah. Lah niku. Letela. Tri. Gantenan aku kene, Tri. Duet napa niku Piye? bawanipun napa mbok pilih kersa berkahi bawa? Merdeka, Napa apa? langsung lagu Merdeka Mardika mawon? Merdeka. Loh Piye iki? Nah, merdeka piye? Mardika niku maksudipun bebas, ngaten. Oh, ya Mas, Allah. emang gak mbok kenalke jenengku sapa ngono to? Lho Mas? nggih pangapunten, sakmenika kaparingan asma Roro Sapa? Ayu Tumpuk. Wah, lek mau nganggo Roro Ayu kok dijebule tumpuk. Lah nggih namine Niku anu lho, Pak, patase keturunan keraton niku. nggih. Oh, nggih. Loh, biasane bra. Nggih, anu bendera Raden Ayu. Nggih. Lah nek niki Niku nggih RA nggih. Niku Niki- brek. niki mboten brataki bros. Nggih. Lah bali mesti cendel-cendele mawon ngoten. Masalah lah susumu kok mlumpuk. Susu apa iki? Ala coba batek engko sak. Mbok batek ini jebule sak. Sisine sak. Heeh. Nggone Wong manu are. susu tendang motor kok mlumpuk. Niki anggere munggah ngoten sing diingeti niki. Ngelak apa piye? Mah, Ora. niki bawane sae, Bapak. Niki. Bawa lunga, Mas. Mboten mesti bawa lagu tetangan. Monggo kersaken napa, Bapak? Bebas Niki merdeka. jumbo kalian pitulasan. Nggih. Kula tak mengenang Bung Karno mawon. Oke. Tak mengke terus gending-gendinge Perjuangan. Siap, cocok. Nggih. Napa Kula bawane napa? diwarai ya. Lah kula niku tasih ajar ngene Mas Miyu niki ya. Lah meyoke kadek tiba dader-dader iki ngajar iki. Alah Nggih. Lho gak cemple kae. Lho sanes wong kula lagi ngajar pacuan kuda lah niki nderek. Lah terus Lah niki kan yo takon ngetutne jaran burine niki. niki dintene niki kula buka Mas teng Iya. Ayun. Nggih. Niki nak rendeng wonten latar kula niku yo jeplok-jeplok Mas. kok saged ngaten? Ya ira-iri tenggen kula mawon iso. Golek apa wi? Wis sembarang digoleki Mas. Kang yo golek uyah, golek pelem, golek Mosok ket tiba ibar konggonku ning nggonmu. Nggih. Alah alah. Salah. Kuwi Aku yo ngene. Ayo rasan-rasan. Kula ngeten Mas Dewan. Jane padha lanange kok yo doyan to yo. Lah tegene Ora kula tau ya ngedan Doyan panganane Mas. Pak Dewan, Pak Dewan. Wong bojone ayune kaya ngono kok doyan ngene iki lho. Lah, wong meyo kowe alah ACDC lho kuwi yo ne. Mboten Mas. Niki Lah piye bojone piye? Piye? Alah, kuwi nek kon cerita bojone kira-kira seawan kuwi engko yo ne. Yes. Ya ini kok Vietnam. Ning ndi kowe? Sing dibayar kowe iki. Sing dibayar kowe. Larang-larang iki tok. Iya ya. Aku neng kene tok, Bos. Ayo, Monggo. napa Bapak? Monggo, Pelok Pak Dian, napa monggo. slendro, Bapak? Asem. Kula mboten ngertos antara pelok karo situ. Sing Jenengan anu tangan niku tapi. bawane napa nika apa ke? Napa ngene napa? Dandang gula. Memulis Swargi Bung Karno niku kados Yaning Tawang. Oh nggih. Oh yen ing Tawang. Oh, kayak gini ya. Nggih. Mas Akbar. Lah iya. Entuk barang apik ucul. Ah iya. Mboten ucul Pak nika. Lah napa? Mas, Isih sing disimpen dirahasiakan Sing kersane. ucul niku kelinci, Mas. Nggih, mengke. Klinciku ucul. Oh ngoten. Iki ngomong apa? Kok ngomong apa? Kok iso? Enak to Mas kelinci ucul, Mas. Enak. Ya iso, kok iso. Aku lagu kok, Mas. Asyik apa? Aku dingeti balurah-balurah hebat ini. Kaya iso ne. Pasangan karo Meo. Saged kapan-kapan ngejope Pak Anang kalih Mio nggih. Lah aku melok apa gak? Iya sampean nggih. Dadi sepel telu kok tapi bose kene lho, engko nek dibosne kene engko teko nggon ora padha umume. Nyuwun sewu ngebose nemban niku tembunge ngene Mas Anam mawon. Oh nggih. Nek ngriku Malah transparan mengke. ya niku badine akeh lho, Pak. Nggih. Masa Alah, to? wong iki ndek mikir lang cerita omonge. Aku takon panitia. Pun monggo jenengan bawa. Mas. Bodho gak. rujak polo.
Kejemen Ampun. Jemen to. Ayo, monggo Pak. Ayo. Monggo. Monggo Pak. Ya. Ayo. Tak pikir kae. Dipikir. Nyeluk kok kaya ning bapak. Monggo Pak. Ngene. Monggo. Nggih, monggo Pak Dewan. Ya. Memuleswar kipong karno Sing kakung nembangi sing estri mendekati to, mendampingi to. Mendampingi to wong sing kakung. Iya nggone lelaki. Kene. Nah. Wah, Karo Jan. Moka, Pasangan serasi karo Bu Dewan. Ya Pak Dewan nyangking kiri. Sang pahlawan proklamasi Mas Akbar, Dos pundi? lagu niki wong ngapalne wis awan utuh lho niku. Mas, Lambe. kringete akeh, Mas. Wah, mbok coba dilapi. Budgetno jajal yo. Aku ora cakepane kok. Omongmu iso. Ide ngisore omong aku pasangane mengke iso. Jare iso. Iso niki wong nglenger genset lho saged. Mas, iso kula niku gundul-gundul macul, Mas. Mas aku. Pun jenengan mawon. Iya. Labu etu Karja Rono. Prapna Cak Rono. Kara Menika ketengah sae, Mas nggih. Sepur, Mbak ya. Allah, sepur. Dalane. Pasanganipun dilapi keringet. Dilapi. Wow, wes. Wah, aku kon terancam. Nerangsang kok nerancam. Ya sing Kok panganan Ya wis. sing Nyuwun sewu nek yen Cinandra lho, Pak Dewan badhe mundhut kirek. Lambemu lho. Lah, Iya. kok Iki duduk kirik. Lah napa? Iki kae lho. Bocah sing sak kon mulih gak gelem ki lho. Oh ning Buryoman iku. Monggo, Bu. Alah. Tekan ndi ki nggih? Kemuayune batobat. Yo persis Bu Dewan iki ngono kuwi. aku gak wani ngelapi ku nak ndereki nerancam. Alah ora apa-apa ya. Sing Ora ramek lho. Tak padha lanang. Lho, Mas ora mukrim ya ora apa-apa to, Mas. Wong padha lanang nek didelok kok duduhan kan wedok. Iki lho padha busuke omong-omongan. Terus, Pak. Depani bubar TV Pak Anang mau mriki nitih napa, Pak? Dukar. Ngapunten. Iso dukar Nitih napa, Pak? nitih Kalau sak. nge-grab Mas. Oh ngegrep. Nggih, Menawi ampre rada cepet. Alah, modele sapine kathah niki. Nggih. Ayo, kowe nek muni sapi tak jos ya. Niku nek cerita Mas. Dolan ning kandangku iki potak-putuk cah loro wi. Lah tagiane jebule ning nggonku. Jaman biyen saiki wis lunas, Mas. Pun mboten nate niku, Mas. ya lanjut, Pak. Kok digam. Pantes tinulat sami asmanira ngambar Mas Anang. Sebelah jenengan niku lho. Lumayan dadekno nomor 3, Mas. Aku Heeh, no. kon aku urah-urah trok aku. Nang mburi. Lumayan kon makani sapi. Iki nek ngono kuwi aku wis terus ilang cakepane. Kon diganggu ae sa. Ya iya to. Monggo. Al-Fatihah. Sik to. Lah meneng bareng kok. HP ini ono. Nggih. Dah. Lentesak jagat
raya. Tenanan iki. Mana? Jagat raya menang dia ya. Terus? Iya. Sinoksenan bumi langit. Oh, nah iki lho lestari iki lho. Lestaringan bisa iki Telaske? tetap tatak tutuk angga yo mar dika Tasin jenengan kentun yu tumpuk teng wingking niku wau. Mas Anang, Dalem. delok coba sinden ayu iki isine tase apa ya? Engko nak nyolot. Mboten. Nek Lah kok wesi. Duh, edan. Mas, aja dibuka nang ngene dadi ngisi Lah iki pirang kilo ki engko? Kilone piro? Anu jenengan tukang rosok to yu. Ora apa-apa storing yo nggone jenengan no. Monggo Mas. Nggih, lancaran 45 nggih. Nggih. Mungkin dilanjut lagu-lagu perjuangan. Nah, yuk coba kaya apa buka saking tenor. Maka Mas, yuk. Rumah bertanah weawe apa kutesan irat iku lambang sejatine negara kita wis merdeka kan adat dasar Pancasila dumati sangkaning tanggal 17 Agustus sasine nuju taun 2000 rambate rata hayo rambate rata hayo Tumandang bareng maju menuju kita rahayu Merdeka, merdeka, merdeka Bumi kelahiranku Merdeka, merdeka, merdeka Bus tetap merdeka Yo! Itulah hari kemerdekaan kita Hari merdeka Nusa dan bangsa Hari lahirnya bangsa Indonesia Merdeka Sekali merdeka tetap merdeka Selama hayat masih di kandung badan Kita tetap setia Pertahankan Indonesia Kita tetap setia membela negara kita
Indonesia, Indonesia tanah airku, aku berjanji padamu, menjunjung tanah airku Indonesia. Maju tak gentar, membela yang benar. Maju tak gentar, hati tagih serang. Maju serentak, mengusir penyerang. Maju serentak, untuk kita menang. Bergerak, bergerak, serentak, serentak, menerkam, menerkam, menerkam. Bergerak, bergerak, menyerang, menyerang, majulah, majulah, menang. Merdeka. Merdeka! Luar Jos. biasa. Matur nuwun Bapak Anang. Alhamdulillah. Niki ketoke ngicim kula panjenengan. Ngincim kados pundi? Dados nek kula dugi ning karepe diunggahne ya arep diajar ngeten. Oh, las Wong anu kok memeriahkan kok. memeriahkan. Matur nuwun nggih Bapak Anang. Nggih, matur nuwun Mas Akbar, monggo dipun lanjut. Nggih, siap. Matur nuwun Mbah Mudin. Oh, Monggo mangke pinara. Ya kula radi mriko siki. Pokoke nek tenggene niki mesti ngliwati nggen kula. Nggih. Kecuali nek dilewatne kuburan. Niki daleme celak Sukses Mas nggih. Celak, Ya, celak amin. dalemipun. semangat. Suwun nggih. Ya, wah jan luar biasa. Mas Mas Miau, Mas Anang, piye napa nggih? sampean mantuk sik to? Heeh. Nggih. Nggih. Nggih, matur nuwun Mas Anang. Mas Anang. Hei, jenengan kondur rumiyin ta? Niku lho ditutne kirek kok kirek to. Ditutne Mas Mio. Nggih. Anu Tanggi griyane Tanggi ya, celak. Nggih. Istrimu no kon ngadeg. Waduh, Iki no sing alamat ayu no. musuh akbar teko omah ki kok bojoku amoh no. Mboten Wah, no. iya. Ya, wong sarimbit tak sarimbit to. Pas Ya dijak dikongkon mayang munggah. sing wingi kae langsung aku kalah pamor. Mboten, Ya, mboten. ya. Ayo nduk Rika kepareng jumeneng. Sepatica, sepatica. Yuk. Hey! Wey, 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 Wilujeng dalu Mbak Rika. Wilujeng dalu Mas Akbar sing bagus tanpa upama. Pripun pawartosipun Mas Akbar? Sae Mbak Rika, panjenengan iki sae to? Alhamdulillah dangu mboten kepanggih. Nggih, sae mboten. Nek neng kene kok alus. Heeh. Lah terus Nek neng omah lho. Ayo, wong lanang jak tangi ya ini. Petok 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 petok. Arep ngendhok ya. Mas Akbar. dos pundi Mbak Monggo Rika? kula aturi pinarak mangke. Nggih, Nyipeng nggih pareng lho. Oh, nginep boleh? nggih pareng. Nggih ngenteni Mio nek Aja suwe-suwe. nyapa to? Ora apa-apa, aku lho ning kene santai. Mbak Rika, Dalem. jenengan bar ndelok Mas Akbar terus ndelok Mas Mio nu piye? Piye? Jan langsung jeglek. Kok jeglek to Mbak Rika? Ibaratnya cara dayane bar 2-2 0 malih 0. Tenah kene konslet tok, Nduk. Ya gak, aku ngenderek itu Mbak cucuan yo ora. Pripun? Mbah Mudin. Mau. Wawan pangandikan. Mudin nang ngene Huda kono lho kok iso. Terus pundi Mbak Rika? Heeh. Mau sarimbit kalian Mas Mio nggih? Nggih biasane nggih biasa garangan iku mesti melu. Oh.
Anu kita selalu bersama. Iya ya. Anu gandenganmu saiki ganti karo Yu Tumbuk sik. Oh, kula nyaket mriku. Mboten napa-napa. Wah. Nek di panggung kan milik umum ya Mas. Milik Akbar. umum, kula kangen swanten panjenengan Mbak Rika. Oh. Nah. Riyen Wah, nika piye kan omah-omah. Piye ngono ke? Riyen nika kan kula jenengan gandrung Mas Akbar. Nggih, nggih. Sakniki genti kula ngoten pripun? Ayo. Nak kono gandrung awake gandring-gandringan. Iya, sliramu kok tak- gandring-gandringan apa piye? Digandring ki mangsane koyo kirik. Terus pundi Mbak Rika? Kula kangen swanten panjenengan. Kula tak nyambut peloke 6 mau. Wah, pelok-pelok Mas Adia, pelok jajah. Kowe iso pelok apa ora aja ngisinke kono. Iso aku. Iso ya. Memang to? Mas Mio tak cicipi sik ya. Iya kok kaya wedang. Suarane. Suarane. Mas Akbar, nang nyicipi ki nak panas diler dhisik. Nang ngelat nom locok. Anu bar aja diler, aku tahu ngeler kecing kok. Nek ning panggung ngene iki aku ki milik umum. Milik Umum. Oh nggih mengke bakdo nika gentosan sitok-sitok nggih. Nggih. Ojo. Asem ki nggo kerayan. Mio. Amin. Ojo asem. Rumasane aku dikira plat kuning. Ora. Ah, sing numpaki ngono kuwi. Lha iki lho kok sa. Aku ora ngono kuwi nek ora kepepet. Lho. Bocah edan. Terus pundi Mbak Rika? Coba ya Mas Akbar ya. Jenengan gandrung kula. Nggih. Aku jan gumun nak karo Mas Akbar. Jalan-jalan. Nak karo Mas Akbar kok halus, nang Mas yo halus ngono kuwi. Apa kaya bledek kok. Nyicipi suarane Mbak Rika kaya ngopo? Apa sliramu ora krasa? Krasa kok Mbak, krasa. Lah ngono lho, dadi awake dhewe Wis krasa. krasa wong kaget tenan kok. Mas Akbar. Dalem Mbak Mengki Rika. saestu lho mantun niki mengki pinarak. Nggih, WA mawon, WA. Oh, Anu iya. sampean kok bakdo niki nggen kula. Kula cekelne pitik. Iya. Nggih, engko nek sampean teko tak culne neh. Samarko nek aku teko terus dibeleh ngono. Iya no. Pitike Mas. Mengke kula paringi daharan ingkang sekeca. Nggih. Remene napa? Pun sak masak-masak jenengan nek tangane olahan panjenengan kula panggah ngrasane enak. Aku kok yo siapa? Nasi pecel nggih Mas Akbar. Nggih po to, nasi pecel napa sambel terasi, sambel bawang. Pokoke nek sing ngulek Mbak Rika, kula pun doyan. Kowe engko tak uletne katul. Ora apa-apa muke uyahane aku ngemos kok sae. Iya, dadi Dosa piye kok iso? bendang jrembok, bendang lemu. Kok nek lemu kan lho ya to daginge akeh. Cobi, Berarti Mbak. bengi iki kowe karo kono. Iya no. Gandrung. panggung Aku kok. karo kowe yo oleh kenekan. Diterima-terima. Alah nek wis kadung anget kok yo genah wae aku lan. Ya, iya. Ngono kok biasa. Sak tenane Gila. aku satya ngenteni. Bubar madang mengke jenengan damelke kopi susu, Mbak. Oh, kopi susu. Kopi susu. Yes, Kopi ya. susu elek, kowe engko tak golekne kok peceren. Kuwi komplit teh kopi susu jus dadi siji. Jos. Emosi, emosi. Emosi. Tonggo sebelah emosi. Engko Emosi engko ngono ben, wi dinget dhisik ya. Engko dinget no panggahe nak kecing-kecing no panggahe. Engko dinget dhuwur jensen. Mas Akbar. Wonten dawuh. Mari dahar mengke jalan-jalan. Jalan-jalan. Nggih. Mobilnya jenengan apa, Mas? Lho, expander. Oh. Nggih. Kowe engko jalan-jalan tak tupakne ambulan. Aku Maksude nek sirine muni wo liyane do minggir kabeh prioritas. kuwi ora minggir mergo miyung-miyung lu ga. Lah apa? Gondo ambumu. Masa ambulan kok meo-meo. Lah iya kok miyo-miyo tumpuk-tumpuk ngono kok miyo-miyo. Lanjut Mbak Rika. Sowang jroning atiku. Nek romantis mboten usah numpak mobil. Lah pripun? Cukup ngepit mawon vario napa beat mengke kula sing goncengke. Jenengan sing teng wingking kalih ngawet poy. Lah pake piye? Ya to, kowe engko ya tak tumpakne motor. Kayak ngarep. Dadi pomo tatap truk sak wayah-wayah kan aku aman. Engko terus balik tak golekne papah gedang sampe tak geret.
kok gentenan to. Ya kesel aku. Kita kan pasangan. Sing romantis. Mas, Dalan-dalan ketoke nek jalan-jalan kok menake ning nggon sing adem ning sarangan. Sarangan. Iya. Sarangan makme bakso. Gek mau wendung ngono kuwi mesti Ya, sadu tenan. sadu. Wah, kowe kok trimo sarangan iki kurang dhuwur nek awake dhewe. Kok munggah neh ning gone Naya Dipati. Terus udan. Petuk Bathara Guru karo Narada. Waplek cengelmu iki kok. emosi. Terus Kang tak tresnani tega. Ya jebule rasane umpama duwe pacar dalang iki kaya ngene iki. rasane pripun Mbak Rika? Jan adem ayem tenan. Ora ngerti. Mas RT. Tahun ngarep aku gawe dalang, Mas. Ben iso dijejer. Aku ora gumun dadi pacar dalang. Lah aku dadi pacar pelawake. Delok ke sak untu cangkem tok iki. Sak cangkem untu tok, sak untu cangkem. Mbah Tupo. Yo kualik lho, Guys. Sak cangkem untu tok kok sak untu Sak cangkem. untu cangkem tok. Ning nong-nong iki walak aji kok beluk. Dem. Mas, sebelah kae bolak-balik masuk angin. Masuk angin. Ngerti ra Mas nek ngeroki nganggo apa? Nganggo apa? Nganggo untune sing lanang lho. Oh kerak. Tenan jelarite loro-loro. Gak apa-apa Mas ya. Gak apa-apa iso ngelontok sak kulite. Perih kabeh bar. Timbangane gak perih nggih. Terus wong ayu terus. Rasa kangen Ya. tak empet Hmm. jroning dadaku. Alah, pomo nek ning jeding ngono-ngono model ngono ki ya mah cilik. Karan ki lho jos. Aku ora betah ngempet tok Mas. Mau Dadane piye? weneng untul-untul pyoh. Ya ora betah ngempet to Mas. Mas yo kuwi nek mesti mirip meneh. Mas, awake marah tok arene. Ngene kene iki wis prak gak kena. Gila nih wong. Apa baris opo kok? Lah iya. Karo muni ngono, Mas, aku ngenteni. Gak kena Mas. Sangka mah buri ngono ngentut teko mah ngarep. Gak kena mesan. Terus wong ayu terus Cobi wong ayu. jenengan. Bocor Mas. halus. Kondi. Kok kene nek Ayo rapal. Cakepane piye? Cakepane? Muga bisa dadi bolo. Bojo to. Apa? Alah, Sampeane. Wis ngono ae lho. rapal. Aku apa? Muga bisa dadi larase sepiro to, Mas? Jebles. Ya, lang gandrung ngono. Aku kena digandrung. Ha. Muga. Sik. Ndang tak sandang. Muga bisa dadi tampa. Kurang dek. Lambene wae. Muga bisa Kurang dek. Kurang dek. Wis. Ya lanjut Gludung, sampean. Jengane Mbak wis jengane wis. Moga bisa dadi tambah. Ditelaske. Liwat tembang kangen. Sip. Kena nggih tombo. Tambah apa kono leh vitamin lah aku leh jamu. Jamu ora apa-apa Mas. Ngene kuat Mas. Ngaten jenengan. Ya dibajutke nggih. Nggih, niki kula nembang piyambak napa kalih jenengan? Lho, ampun kalih kula no. Kula Oh, kewajiban kula pun berat. Sakjane ikine kudu-kudune wedi karo netizen. Ora, aku nulos. Kaya ya. Iya. kula tak nembang riyen nggih Mas. Nggih no. Atos-atos lho ngadegipun. Atos. Tak gocekane dhewe bar. Atas-atas kuwi rada empuk. Hati-hati lho dijunjung pagebluk. Oke. Layakno ning omah wek-wewe lho koyo ngono nek junjung. Ora ndek ngenane iki jere wis lunga adoh kok netes apa ya mergo ngene iki. Pripun, Mbah? Gak kalau jere. Lah niki lho ngasilne telu. Lu anakku bagus. Mergo tanggane bagus, Mbah. Oh ya Allah. Nyur aku kok mbah to. Aja mbah to, asune koyo ngene kok dadak mbah to. Ayo, asu. Yo, tembang kangen nggih. Buka celuk. Yo, Ya
Mas. banget tulis dadi seksi nangis wong sing tak tresnani digonjalake aku suwe urip Luar biasa, terima kasih matur thank you Lenggah riye. matur gunge panuwun. Mas Mio kali